Warudaya Pak Pong Mbok Bolong kali cedhe sapa sing gawe Bagong aja kaya ngono ya kira aja kaya ngono cah bagus. Lah kok dadi kowe terus ngadeg jejeg tanpa duwe tata krama kalian Sang Hyang Wulon Bathara Guru iki nek nganti disotke dening Sang Hyang Jangan Giri Pratingga iki kok kepiye kedadeane kowe iki ya takon wis diwangsuli ya kudu trima. Meneng ora kowe? Sadurunge aku munggah mrene napuk cangkem wong gletak mlebu. Endi ayo? Endi kae sok nggo ngrawat UGD ya UGD. Aduh, tak apa ya kowe? Iki masalahe ora kowe Nara. Masalahe karo iki aku. Ora samelu-melu iki ming apa timun wungkuk jaga imbuh. Wah, lah setan ya. Dewa kok denekke timun wungkuk jaga imbuh. Piye? Pukulun. Kula nyuwun keterangan. Nek sampean mboten mari keterangan sekolah tak tutup sampean arep jeng mulang sapa Bathara Guru. Arep ngapa sampean? Kudu ngekek keterangan sing gumathak. Wah, nesu kok suarane kok kleru. Gumathak kok gumathak. Kudu jelas. Bapakmu jenenge iki nek sampean ora iso nduduke kula ora nrimake. Yakin niku sik tak ndeleki jam. Wah nggih. Kula ora nrimake. Kula tetep kudu protes kalian Sang Hyang Pikulun Jagat Giri Pratingga. Bromo. Ora ana. Udus kowe. Niki sing nganu Endra kok Bromo. Di guru kaya gugup kaya ngatur mriku. Om Mastu Nomo Sidam Karing Bawana Langgeng. Kakang Narada, Kakang Resi Kanika Putra. Sawetawis lenggah wonten ing Bali Marti Kundha Manik. Katuran Karaharjan tedhak paduka Kakang Resi Narada. Merkencang Warudaya Pak Pong Mbok Bolong kali cedhe sapa sing gawe. Lha nuwun inggih Di. Tansah pinawinganing kawidatan ing sambikala sawanipun ing neraka ing Sidik Pangudal-udal. Mboten manggih alangan setunggal menapa namung parenga kula ngaturaken pudya pangastawunipun ing neraka kunjuk ngersa paduka Adi Pramesti. Kula pun dicundhaka panglingga murda. Keparenga pinarak ing langkung sekeca Kakang. Inggih, sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing neraka Sidik Pangudal-udal. Indra prayogakno ngira ngadhep nang ngarsa ulun Bathara Indra. Lho Dioji. Ora mpukulun sembahan kula. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang putrapun Bathara Indra namung keparenga kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka Sang Hyang Adi Pukulun. Ya Indra Luntampa. Akarya bombong Tyasulun ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Kakang Narada, Kakang Resi Kanika Putra. Punapi Di? Mesti kemawon ndadosaken kejut penggalindika Kakang. Krana dinten sakmangke menika sanes pasewakan tuwin pepanggihaning para Jawata. Teka kula nglempakaken sangganing para Jawata widodara widodari supados mlempak wonten ing Bale Marti Kundha Manik. Tuwuh tandha pitaken salebeting manahipun ing neraka Sidik Pangudal-udal. Badhe wonten rembak menapa Di? Tuhan badhe ngrembak perkawis menapa dene paduka ngawontenaken pepanggihaning para Jawata. Monggo menika sanes pepanggihan ingkang saben wanci dipun wontenaken wonten ing madyaning Bale Marti Kundha Manik. Kakang Narada punapi? Gara-gara wonten tigang dinten menika ingkang kula raosaken suwasana ingkang beneh kelawan adat ingkang sampun. Ing mestinipun kayangan menika sawetawis wekdal ngraosaken raos tentrem ayem tuwin jinem. Nanging boten ngertosangkan paranipun teka titik lenggan sakmangke sampun wonten tigang dinten menika. Kayiwangan kesasapan hawa panas. Menika saking dayanipun menapa Di? Kakang Narada kula aturi paring dawuh. Nuwun sewu. Menapa mboten naminipun kula menika nguyahi seganten. Dene paduka Adi Pramesti Bathara Guru nambuhaken perkawis gara-gara ing tumanduk wonten ing Kayiwangan. Jenyatanipun paduka menika ngertos dhateng mubah musik ing para titah. Nanging Kakang Narada ngibaratipun kula ingkang damel cangkriman mboten wonten jamak limrahipun kula ingkang nyangkrim utawi batang cangkriman menika.
kedah Kakang Ruda ingkang ambatang cangrimanipun ingkang rayipun Manik Maya. Ah, dalah. Inggih. Menawi tetela mekaten, estunipun gara-gara ingkang wonten ing kayangan menika kapirang wonten pinter-pinter pekawis. Mestinipun wonten lemah sangar kayu waing. Nanging sareng kula taliti wonten telenging jagat raya mboten wonten wujuding lemah sangar tuwin kayu waing. Upami wonten tertentu sampun dipun bedol dening para dewa kinarya umpaking Bale Martya Kundha mekaten Kakang wonten ing ngangka kalih. Inggih menika mestinipun wonten pandhita tapa. Mongko adat saben ingkang sampun mlampah menawi wonten pandhita tapa menika dayanipun sok damel panas utawi damel gara-gara wonten ing kayiwangan. Nanging nyatanipun pandhita sak jagat menika sak mangke nembe mboten sami nglampahi tapa brata. Ing angka 3 menawi wonten titah ingkang Hanjangkung kadewatan tegesipun gadahi sedya nanging wonten sakjawining kekiyatan titah menika kala wau. Contonipun pengamuhipun Prabu Niwata Kawacing mungkin dados nalindraning para Jawata menika teges titah ingkang gadahi kekayuhan nglangkungi dhateng kesagedan titah tuwin kekiyatan titah menika kala wau menika diadamel gara-gara mekaten Kakang. Monggo samukawis ingkang kula mangertosi sedaya menika boten kelampah wonten ing jagat. Ketingal jagat menika ayem tentrem. Nanging sabab menapa wonten hawa panas sing tumanduk wonten ing kayiwangan ngantos 3 dinten menika dipun raosaken dening para Jawata. Kakang Rada menawi tetela mekaten nuwun sewu menawi kula mestani kirang awas lan kirang pratitis Kakang Kaneka Putra. Lho. Teka paduka paring dawuh mekaten. Wonten jamak lumrahing titah ingkang gadhahi moga tuwin gadhahi gegayuhan ingkang nyatanipun gegayuhan menika kala wau wonten ing sakjawining kekiyatan titah menika. Lho, sinten Di? Menawi dipun parengaken ingkang Raka mangertosi sinten ingkang wantun gadhahi gegayuhan ingkang sakjawining kekiyatan titah menika kala wau. Nanging emanipun elokipun titah menika kala wau sareng kula taliti jebul paningalipun ingkang rayipun Manik Maya kadidene ketutupan roning salomba peteng dedet lilimengan nadyan kula tiling-tilingaken sinten titah menika kala wau nanging elokipun kadi wonten daya ingkang anutupi dhateng titah menika kala wau Kakang. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakit nawang sesangka Nalendra mbek marwa sing sang katri kumulung kaya ndara dasih pangandikaning Sang Hyang Piculun jagat Girinata nalika semanten amestani bilih wonten titah ingkang gadhahi gegayuhan sakjawining kekiyatan titah dados kula ing mangke gedher kang para Jawata ingkang sami gantung siba madaning Bale Martya Kundha Manik sami alok wonten titah pujangkara ingkang wantun minggah wonten ing madyaning Kayiwangan Suralaya tanah sanes kejawi amung Atmaja Wragiling Kelurahan Semar nenggih Kelurahan Bagong ingkang wantun minggah wonten ing Bale Martya Kundha Manik nyerpepek laku dodok akarya cingak sangganing para Jawata miwah Sang Hyang Piculun jagat Girinata wae.
Irem irem kembang popong terate bang rerayungan longma lengkung tumelong rumambat betyan wes semu kang mawur raras oh mastu nama sidam sekaring bawana langgeng kakang Rada nembe kemawon kula raosi jebul kadidene lumampahing wanci peteng kepapak obor sasra biar padhang menika kadidene sowanipun Panakawan kula kinten menawi Kakang Badranaya nanging jebul sareng kula sawang kuncungipun teka mboten wonten menika Bagong Kakang Rada. Ah, salah. Lha nuwun sewu lho, Di. Ing atasipun Bagong menika derajate ngaceplik menika Panakawan. Nanging lha kok teka saged minggah wonten ing kayangan malah sampun dumugi wonten ing Bale Marti Kundamanik. Mongko sasamunipun nglangkungi repat kepanasan menika kedah nglangkungi gepura ingkang mlebet wonten ing Suralaya dipun tunggu dening dewa kalih Cingkara Bala Bala Upata. Lah keteka mboten dipun wangsulaken dening Cingkara Bala Bala Upata. Mongko sasampun menika nglangkungi papan ingkang wiyar. Inggih menika pelataran ageng sak njawining Bale Marti Kundamanik agrar para dewa, para dewi, para apsara, hapsari kok ora ngundurke Bagong. Ing atasipun derajat ing aceplik kok minggah wonten ing kayangan menika wigatosipun menapa? Kula badhe ndangu dhateng Bagong Kang. Kula semanggaken, Di, kula semanggaken. Nanging Bagong menika nuwun sewu titah keladuk wani kirang geduga. Gecul murak kaku marucul. Mila menawi wonten tenggenipun aturipun Bagong sajaipun nyelangkrak menika kedahipun panjenengan ageng pangapuntenipun dhateng pun Bagong. Kakang Rada kula sampun mangertos watak wantunipun Bagong. Nggih. Panakawan Bagong sawise asu ingkang dadi napas asat kang dadi riwe padha rarja sak prapta kita Panakawan. Nona amit pasang kaliman tabit kinebene ing ledene dumawing temeng-temeng. Kemareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk pukulun. Iya Bagong ulun tampa karya bombong tias ulun. Menapa para saestu panjenengan ingkang asma utawi pewisik Sang Hyang Pukulun Bathara Guru. Iya ulun Bathara Guru. Matur sembah nuwun pukulun yang perjiwatan boyo mirah boyo ingsun. Ngantel mboten. Bagong Wadararja sak prapta kita, Hyang Pukulun Bathara Antarada. Wilujeng nering sambikala bekti kula kunjuk pukulun. Ya ulun tampa. Lah mengke ulun tampa lho ya Bagong. Kula munding kacimat pariwe. Wah, jan. Ulun ki pancen lagak-lagiane nek ngendika kaya ngono kuwi nganggo semu rada guyu, kita aja nirokke. Mekaten pukulun. Ya aja kurang ajar karo dewa. Kita ki nang kayangan. Yen nganti kurang ajar karo dewa ulun cemplungake nang Kawah Candra Dimuka. Aduh nyuwun pangapunten pukulun, sepinten kalepatan kula nyuwun gunging samudra pangapunten sami. Bagong Wadararja, pangestunipun Bathara Brahma Indra. Bathara Indra wilujeng nering sambikala. Iya, pangestulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe ndayana kasantosan pukulun. Bagong. Nun. Apa to sababe dene kita tekan kayangan? Sejatosipun kula menika namung kesah sapura-pura pukulun. Mboten wonten tujuanipun
Awit kula dipun olok-olok dening kanca-kanca kula nyiter menika dipun genjrengaken. Mila kula kesah saking rombongan kula punika. Sing sakmestine kelawan kanca kuwi kudu gedhe pangapurane. Namung rencang-rencang kula sampun kebangetan kula. Ibaratipun kula dipun dadosaken tumbal. Pelecehan. Wonten ing rombongan kula. Boya Bagong boya. Biya kok mboya. Ingkang wigati angka 2, wigati angka 2. Sejati kang pranyata kula menika badhe nyuwun prisa Bu Kulun. Iya. Kita bakal nyuwun prisa apa? Kula ngertos bilih kakang kula Gareng kalih Petruk menika estunipun sanes putranipun Bapak Semar. Mila nalika wonten lampahan Petruk takon bapa menika sami pinanggih kalian tiyang sepuhipun inggih menika Gandarwa Maya utawi Gandarwa Raja Bali utawi Gandarwa Raja Bandung. Kuwi gedang. Aja sembrono Bagong. Gandarwa Raja Bali, Gandarwa Raja Maya ora ana Raja Bandung. Kluthuk nutuki ndasmu ki, Pak. Kulon rada pun kejem-kejem Bu Kulun. Sing jeneng Panakawan niku nek omong wajib ndagel. Masa Panakawan ora ndagel niku mengke mboten seneng kalih kula. Iya ning aja sembrono iya ning kayangan. Mila sowan kula menika jatosipun sareng kula taken kalih Petruk kalih Bagong. Mas Petruk Mas Gareng, udus kowe. Wah, kleru dhewe diudus dhewe. Sekarang kula tanglet kalih Mas Petruk kalih Mas Gareng. Napa kula niku anakipun Gandarwa Raja Bali. Mereka, waduh. Kang Petruk Kang Gareng niku ngomong dudu anake Bapak Gandarwa Raja Bali, bapakmu iki beda. Lajeng kula tanglet. Kamas kula kalih menika. Aduh. Tanglet kamas kula kalih menika. Kowe udu anake bapak, kowe iki beda bapak karo aku. Terus bapakku sapa Mas Petruk, bapakku sapa Mas Gareng. Lah aku ora ngerti apa aku iki kancane bapakmu atos suarane. Mila terus kula mikir, iki sing iso ngekaki pencerahan. Kalawan bapak kula menika namung Sang Hyang Pikulun Jagat Girinata. Awit Pukulun menika dewaning para dewa. Pukulun menika kami tuwaning para Jawata. Pukulun menika sampun wonten saderengipun titah wonten ing jagat menika wonten. Ateges panjenengan ngertos silsilah dumadine Bagong menika kepritil. Kepripun? Kula nyuwun priksa dhateng Paduka Iwang Adi Pukulun Bathara Guru. Menawi Pukulun saged njlentrehaken, kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ewadene Pukulun boten saged ngendikaaken bapak kula mesinten ruwarawe jeneng gatel apa ki? Rawe rantas malang-malang putung kula mboten ajeng wedi kalih para dewa teges Pukulun menika mboten pantes menapa dados dawaning para dewa kula menika saking menika kula mboten narimaken Pukulun dados dewaning para dewa wonten ing kayangan. Tertemtu kula badhe ngamuk ayo liyane tak ajar kowe. Ngamuk ning kayangan. Estu menika. Kula badhe ngamuk wonten ing kayangan. Gong wilaheng. Lho malah janturan. Boya Bagong. Ulun iki bakal dawuh kelawan jeneng kita. Wah tak kira nek oh gilaheng. Ngoten niku kula sok nonton Bu. Oh, nonton sapa? Lek Toyo. Iya, ulun tak jak jarwo kelawan jeneng kita. Sapa napa Jarwo? Jarwo. Yektine ulun ngerti kedadianing kita kuwi ngerti. Ah, ini namanya pencerahan yang luar biasa ini. Pun mang paring pangandikan. Kula badhe
midhangetaken kanthi tetela nek pun paring dawuh iki lho Bagong bapakmu nang kene iki alamat iki RT iki RW iki RT 5 RT 3 ngoten niku kaya lagu pukulun kersa martabak mbuyan rada alot buya dewa kuwi daharane pelemper tangga jiwa lan jambu mutiara diponirmala iya ngene Bagong pripun nalika bapak kita sambungan ya kuwi Kakang Ismaya Semar ulun tedhakake ana ing Madyapada yektine jagat isih suwung kaya bumbung wong suwung tegese durung ana titah menungsa ingkang gemlaraning jagat kejaba amung Semar ingkang urip bareng kelawan bangsaning Jim bangsaning Gandharwa nggih mula ora mukal yen to wong natuane Petruk kelawan Garing kuwi uga kedadian saka bangsaning Jim kang aran Jim Salantara nggih sadurunge ketemu karo Petruk karo Garing sejatine bapakmu bali munggah ana ing Kayiwangan tumuli mutah kelawan Sang Hyang Pikulun Bathara Tunggal tunggal Bathara Tunggal kuwi wong atuwa ulun Kang Sudarma iya terus Kanjeng Rama Pulun Bathara Tunggal paring dawuh yen to pancen Semar kepengin kanca marata meneng luwih dhisik ayang-ayang kita bakal ulun sabda dadi wujuding titah sawantah nalika semono ayang-ayange Semar disabda tumuli wujud kita kuwi dadi kita kuwi tanpa bapa tanpa biyung sayekti dumadi saka ayang-ayangane Semar Badranaya mula ora aneh yen to Garing lan Petruk tansah ngajeni kelawan Semar nang yen kita nadyan kurang ajar kelawan Ismaya ora nate nampa soting Sang Hyang Ismaya utawa Kakang Badranaya amarga kita kuwi sejatine sak traju sak babak kelawan Kiai Semar Badranaya Bagong iya kita kuwi ora ana randuwe bapak kita kuwi randuwe ibu kita iki dumadi saka ayang-ayanganing Kakang Badranaya ya Kakang Semar ya ngatuwa kita kuwi. Yen kita arep nganggep wong tuwa ya bapak kita kuwi ya Semar kuwi. Bullshit. Apa kuwi? Omong kosong. Ngawur ta? Ngartekke kowe ngawur kok. Omong kosong. Kula sowan mriki menika mboten mung diapusi kaya cah cilik. Kowe iki dumadi saka ayang-ayang. Lho, kula tak takon. Nek pancen ayang-ayang niku iso disebda dadi wong, ayang-ayang kula niku mang gawe wong. Kula ben dikanca sing anu padha-padha ndugale, padha-padha glelenge. Nek kula ora mung trima cukup diapusi, Bagong kowe iki dumadi saka ayang-ayang. Ora mutu niku jenenge. Sing jeneng ana wong niku ana mbokne, ana bapakne. Ngoten. Bapakne iki nundel mbokne. Terus mbokne meteng metu anake ngoten niku lancar. Ngono lho, ora konjur meng kowe dumadi saka ayang-ayang. Ana nek Bagong ki cah cilik. Nek Bagong ki cah nuwun sewu nalare ora genep. Kula dapusi ngono wae iso. Bagong ki cah pintere. Cah berpendidikane. Rumasane anggepe S1 SSN nganggur kabeh. Anggepe apa njuan? Kula tak takon karo sampean. Kok mung trima diapusi kaya ngono. Anggepe kula niku mung trima diapusi terus kula bali terus rampung masalahe. Ndak bisa, ora iso, ora mung tekan semene perkarane nek ora kencang karo dayang Pak Pong Mbok Bolong kali cedhe sapa sing gawe Bagong aja kaya ngono ya kira aja kaya ngono cah bagus.
Lah kok dadi kowe terus ngadeg jejeg tanpa duwe tata krama kalian Sang Hyang Wulon Bathara Guru iki nek nganti disotke dening Sang Hyang Jangan Giri Pratingga iki kok kepiye kedadeane kowe iki ya takon wis diwangsuli iki ya kudu trima. Meneng ora kowe? Sadurunge aku munggah mrene napuk cangkem wong gletak mlebu. Endi ayo? Endi kae sok nggo ngelawat UGD, UGD. Aduh, tak apa ya kowe? Iki masalahe ora kowe Nara. Masalahe karo iki aku. Ora samelu-melu iki ming apa timun wungkuk jaga imbuh. Wah, lah setan ya. Dewa kok dunekke timun wungkuk jaga imbuh. Piye? Pukulun. Kula nyuwun keterangan. Nek sampean mboten mari keterangan sekolah tak tutup sampean arep jeng mulang sapa Bathara Guru. Arep ngapa sampean? Kudu ngekek keterangan sing gumathak. Wah, nesu kok suarane kok kleru. Gumathak kok gumathak. Kudu jelas. Bapakmu jenenge iki. Nek sampean ora iso nduduke kula ora nrimake. Yakin niku, sik tak ndeleki jam. Wah, nggih. Kula ora nrimake. Kula tetep kudu protes kalian Sang Hyang Pikulun Jagat Giri Pratingga. Bromo. Ora ana. Udus kowe. Niki sing nganu Endra kok Bromo. Di guru kaya gugup kaya ngatur mripun. Wonten paningal kula Bromo menika ketingal. Ora iso Bromo lagi adang kok. Bromo ora ana Bathara Indra Bagong iki sereten metu njaba mundhak mirang-mirang karo panjenengan ulun. Nggih ngestaken dawuh. Ora usah diseret. Aku tak metu dhewe. Aku nek metu dadak diseret-seret ki mah angel. Angel yakin. Wis tak metu dhewe. Ning titenono tak tunggu nang repat kepanasan. Nganti telung kedheping paningal. Nek pukulun ora rawuh, piyambak teng repat kepanasan paring dawuh bab tiyang sepuh kula. Dewa-dewa kayangan tak gawe sungsang bawana balik. Sulendra bawana, Sila mangumpeng, Cakra ngerang, Nguntara samudra. Swarga dawana, swarga maruta tak gawe sungsang bawana balik negane. Pripun, wilahing. Lah kok teko malah perkawisipun namung timbul saking Panakawan Bagong. Wah, lah menika mila Bagong menika nadyan kados mekaten menika. Tita ingkang jinangkung. Mila panjenengan kala wau paring dawuh sumbering gara-gara saking asalipun titah. Nanging titah kala wau dipun prisani ketutupan roning salomba tegesipun boten saged cetha. Margi menika dipun tutupi dhateng pengayomanipun Bagong. Indra wonten timbalan. Dawuhna marang para Jawata ki nen ngundurake si Bagong yen to pancen berguguk utawa waton ora gelem bali marang Madyapada. Ulun ingkang tanggung jawab lawan Kakang Semar Bagong dibondo. Ulun ingkang bakal paring pengadilan kalian Panakawan Bagong. Nun nyun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bathara Indra. Kakang Narada monggo dikula dherekaken.
lenggah anggro sesumbar lendo bumi kuncing kumaluduk kumaluduk kundur ketup lumembak penyugang kumambang boten dadawa Mas. Kula nyuwun kabar pripun pawartosipun anggenipun sampeyan kawuh Sudarmuka. Aku wis jane wis males lho tak tutke iki. Kaya dadak melu nang kayangan barang ki ya ngapa? Saking tresna kula kaliyan panjenengan. Ibaratipun sampeyan sakit kula kraosaken sakit sampeyan pejah kula ingkang badhe madosaken mudin. Jenenge ora sebaya mati sebaya mukti ning pancen cangkemmu rusak. Sakiwampu kula Bathara Guru kados pundi? Wah, wis muspra tanpa guna yem. Ngomah wis tok kancingi? Sampun. Aku semelang nek ana wiyaga teng klithih. Terus do mangani apa-apa do. Nek wis dikancingi ya wis. Nggih. Prajan pitik. Pitike dileboki kandhang terus tok gemboki kabeh kandhange. Sampun. Syukur. Wedhus-wedhus sampun. Ya wis saiki ngene iki kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Tegesipun. Tegese iki aku wis kebatur wani karo para dewa. Mula pesthena aku mati. Aku mati. Aku arbut karo para Jawata dikrubut para dewa. Ning ngarep kaya ngono tak antepi jiwaku jiwa satriya. Tinimbane aku ora ketemu karo bapakku, tinimbane ora ketemu karo wong tuaku, luwung mati nang kayangan, ora masalah. Ora masalah, wis ben. Kabar. Jatuh ke kati kula. Sesebat kula. Katresnan kula. Menawi kabar sedo. Kula tumbun sinten. To padake aku ora ngerti po, sesambung amuro garing. Heeh. Hah? Apa aku dikira gak ero? Heeh. Aku ki weruh yem. Cuma aku diem saja. Ada, kowe sok muni golek kayu bakar nang alas, ta? Bareng tekan alas padha glenak-glenira gareng nang grumbul. Pas niku boten kok wonten hubungan spesial antawisipun kula karo Pak Digane niku boten. Namung ngrembak babakan panggulawethahe gesang. Wah telek. Telek jemek. Ora mungkin, aku ki ngerti wacake gareng kok. Wis ora usah kuwatir, wis lilakno aku tak mati. Bas. Kula tresna panjenengan. Kula tresna kalih sampeyan. Wis ngerti. Ning ngene, katresnan kuwi ora langgeng. Ngono. Katresnan ki ora ana sing langgeng, ora eneng. Tresnane sapa wis to? Ora langgeng. Tresnane ibu karo anak, sok kala mangsane anak wis mentas, bakal pisah karo ibune. Katresnane wong tua bapak karo anak, sok anake nek wis mandiri, bapakne ya mingkari nyawang. Kala mangsa bocah sok wis ora eling karo bapakne. Oke ngono kuwi. Nggih. Ha ta? Nggih. Kowe ya wis pisah karo mbokmu. Nggih. Sae mbokmu tak tibake saka kursi terus lara kae. Nggih, Pas. Mulai rasa sok gondali banget-banget perkara katresnane aja digondali banget-banget. Neng donya iki ora ana sing langgeng. Wis to.
cepat atau lambat Gusti mesti bakal misahake. Mbah kanthi cara sing kepiye? Boleh. Ngono? Nggih, Mas. Ha iki ngene. Dalam hatimu kowe seneng to nek aku iki arep mati karo para dewa? Ateges ora ana sing ngalang-alangi kowe nek kowe golek kayu bakar, ha ta? Masa golek kayu bakar kok sangune anduk? Boten ya. Alah, aku ngerti kok. Aku tak mapake para dewa, nggih. Kowe tak jaluk ganteni aku sementara ya. Nggih. Gantosi pripun? Kowe bakali tak dandani Bagong engko ben iso gara-garane klompit. Komplit. Ya, nggih. Nek ora ana aku, wis gelo penonton. Nggih. Sawangan penonton semene akeh. Sisih kono apa? Kae ireng-ireng do ora obah kae. Kae wit. Nggih. Saking kae wong delok. Nggih. Megengo napas. Ngestaken dawuh. Ngampet ambekan tak suwunke karo sing gawe urip kowe tak cipta iso wujud Bagong. Ngestaken dawuh. Saiki kok dijitet yem men ora muni wong wedok kok mirang-mirangke anggere kon ngampet ambekan entute lehmu nyaring kok edan tenan kok iso mati apa to jembarke kai harmonika Pak Sabut kaya ngoten wae sampeyan ya wis iso napa kalih kula. Ha ning kowe iki pancen katresnanku tenan kok. Nek esuk tangi turu kowe karo aku ya iso perang antarane perang jalur Gaza. Nggih. Aku ngebom, kowe ngebom, aku ngebom, kowe ngebom ora ana rampunge. Nggih. Le rampung nek salah siji katutan. Nggih. Boleh. Wis kamu aku tak cipta, ndak selak kesuwen. Oh iki kestaken dawuh. Nuwun berting Gusti aku mudbeng jagat paling ana daya kekuatan. Sak ciptane Bagong ana, sak sedyane Bagong iso kasembatan, iso wujuda Bagong jebles karo aku muga-muga kelakon panjenengane Bang. Asam panjenengan moyo ya. Bali nang jagat engko nek gara-gara gabunga karo Kang Gareng Kang Petro. Gegek tak kedhawa Mas. Suarane. Carane putus pundi? Kowe tekan ngomah gawe kolak sandal. Oh iki. Boleh. Kowe engko panganan telung sendok, kuwi suarane engko iso padha aku. Geges tak kedhawuh kula pamit wangsul nggih, Mas. Sing ati-ati ndak diwani selak do teka, wis kono ngati-ati. Nggih. Medhono ndorante ora anjlok lho. Dhuwur kae. Nggih, wis tak kedhawuh. Engko anjlok kowe iki saka wanen. Wis kono ge bali kono. Nggih, wis tak kedhawuh. Kali-kalinge kowe dadi Bagong, nek nguyuh ora ndodok. Nggih. Kok lali dadi Bagong nguyuh ndodok ayo. Konangan. Wis tak kedhawuh. Ya pethoke dewane ndak rampung-rampung masalah. Asra
Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya prawira diktaya ora ngono magawi gelarira wang-wang Bagong wonten Jawa apa kula ngemban dawuh timbaning Sang Hyang Pikulun jagat Giri Pratingkah aku kinen balekake lawan kowe lho sampean nyilih kula napa lho nyilih kowe piye aku dadak dibalekke tegese iku kudu bali ana ing jagat kula purun wangsul wonten ing jagat raya kula purun wangsul wonten ing DKI Jakarta menawi omah kita iki ngendi kok tak ditekan DKI anu kula purun wangsul wonten ing griya kula, waton kula dipun paringi dawuh. Bapak kula niku sapa, simbok kula niku sapa. Nek Bathara Indra mboten maringi dawuh Iwang Pirun, Bathara Guru mboten maringi dawuh. Roma rawe jenang gatel ora duwe. Kuwi senggaan, rawe-rawe antas malang-malang putung. Malang-malang kaya ndo mentang-mentang kaya empring lodon. Tetep kula terjang. Wani marang aku sing tak wedeni apamu ora minggat kendarataning Bathara Indra kelakon tinjung akhirat nyawamu monggo kula ladosi ning nyuwun ngapunten lho nek kula kepeksa kurang ajar kali pukulun Sang Hyang Bathara Indra Indra marat silakan. Ora apa-apa, Mas. Wani nantang dewa wani serep nyawanya. Hai, montare. Ayo. Apamu kapan, Mas? Menawi ndharatur kula dewa-dewa kapure wangsul kemawon. Wa pukulun. Lho kok kon bali piye? Mengsa kalian Bagong malah kewirangan. Kok kewirangan? Raimu kok mengkilat ki apa? Bagong mengsa kalian kula mboten jotos mboten ngantem. Ning sareng piyambakipun saged ngruket badan kula napa memper wong gelut kok ndilati rai sak penake dhewe. Mongko ilatipun kaya ilat asu. Dawane ra jamak-jamak serup. Malah gumujeng panjenengan. Lah bocah ndugal kewarisan kok ya. Diantem ya ora apa-apa. Mboten menapa-menapa. Iki piye nek dewa-dewa nganti kalah karo para Bagong ra ya wirangan. Dipun pasrahaken Hyang Pikulun jagat Giri Pratingkah. Adi Guru Dasmun tinalaman menika, Di. Ponokawan Bagong wonten dawuh pukulun sepisan meneh ulun ngelikake kelawan kita
Aja tumindak kang ora perlu prayoga ning kayiwangan. Kula mboten ajeng tumindak menapa-menapa. Nek napa sing kula tangletke kalih pukulun Sang Hyang Jagat Grinata menika panjenengan paring dawuh lan paring keterangan ingkang sak cetha-cethanipun. Ning Bagong emon emeng diwangsuli Bagong kowe dumadi saka ayang-ayang. Wegah kula. Ora masuk akal. Secara pikiran napa jeneng itu? Secara sekolahan lho nama jenenge. Ulun boya ngerti. Waduh takon sapa ya iki ya? Secara ilmiah nalar manusia secara jernih dan lancar. Mboten wonten jamak lumrahing atase manusa kok dumadi saka ayang-ayang. Ana ayang-ayang disebda dadi wong, terus dadi wong niku model pundi? Atene saniki nek ana wayangane wit nika terus sampeyan ngendika dadi wit. Atene donya rungkut banget. Iya napa iya? Lantri paring pangandikan ampun plendas-plendus kados mekaten menika. Nek sampeyan ora iso ngekeki keterangan sing gumathok, kula ora nrimake. Yen ngono kita arep ngopo? Ana dewa tak gawe wirah kareane. Mabur. Apa dikira Bagong ora iso mabur? Iso, Bagong nek kon mabur. Untung aku sangu androke bojoku. Iki tak cagaki tengah. Pinggir tak taleni tak pentang ngene kena angin kabur mumbul. Tau ya kowe Bathara Guru. Nek ora ngono tak pentang terus rambutku tak obong. Kan kok kaya balon mengudara kae. Perkara ndasake kobong kaya men. Sing penting iso mabur. Kok nek kurang rambut jabutke liyane. Sing penting iso mumbul, iso ngoyak Bathara Guru nekane. Slamet oreng. Piye kabarmu dikongkon karo bapak? Slamet ta, Tru? Pangestumu, slamet. Ora remban suwi japa nganti tekan dina iki wis sowan menyang papan kene. Syukur. Kabur kawusanane ora arep tak aturake nang kene. Ning kok tak aturake wis aku sowan karo bapak. Oh iya kuwi prayoga. Heeh. Sowan ngersaning pepunden ya kuwi Bapak Bambang Sulistya. Heeh. Pak Bambang tuku gedang. Lho. Kok tuku gedang apa? Suwuke liwonge lho, Tru. Wah, iki ora beda. Ki Pak Bambang ki punden Purnawirawan Marskal Madya. Oh, Bambang Sulistya. Bintang 4. Padha karo aku. Lho. Aku bintang kecil. Bintang antil mencerat ora senengane ora kepunden kok disepelekke ora ewo apa Tru ndhawuhke putra putrine reng ngayah ndhawuhke putra putrine muga-muga sakinah mawaddah warahmah iya ndonga ya kok heeh muga-muga tekan kaken-kaken ninan-ninane padha tresna tinresnanan ha iya muga-muga ora ming kandhek beberapa waktu le tresna kuwi ora apik merga wong dadi manten ya, Tru. Heeh. Kuwi pancen wis diniati lahir lan batine urip bebarengan, mangun bebrayan, mangun tembayatan. Iya. Sing dienggo conto karo rasa wong liya-liya, bapak ibune wae. Isih atut runtut tekan seprene iso nyukupi marang kulawarga. Ha iya, ya pancen bener kok ya. Mula ya disuwun kemenyane Pak Mas putrane Pak Bambang ki nulato karo Pak Bambang lan garwane kuwi sing padha atut runtut bar nyanyi bareng kowe cipika-cipiki. Ha iya. Ketok le rukun romantis. Ha iya.
Kowe iki nek nang omah ya diklunakke ngono kuwi, Gong. Aku kulino cipi karo cipi kira bojone tanggaku. Saedan ora. Aku nek karo bojoku saking kulinane ya golek liyane, pandangan liya. Heeh. Lorku kae rak jenenge tumiyem to. Heeh. Anggere bareng nyapu latar kae tak celuk. Weh, Yem. Halo Mas Bagong, wah melayu terus cipika-cipiki. Nggunangan sing lanang cilaka kowe. Ayo nangguh wis mangkat kerja. Pancen cah nekat ngane Bagong kowe. Petro, apa Mas Gareng? Ya. Suka-suka mari suka, seneng-seneng mau sore wis ngetokke tetembangan sing gayeng sing gumyak. Ya. Gandeng Pak Bambang ki ya piyayi budaya, ya piyayi nek ngasta ya klasik. Ha iya. Mesine wae ya mbutuhake utawa ngantu-antu karo tetembangane awake dhewe sing klasik-klasik. Gandeng iki acarane pernikahan ya dijumbuhake karo pinanganten sakarone reng. Ha iya. Kudu ana mawa pitutur bab olah katresnan utawa menambut saling akrama. Kaya to nek tembang gegarane wong akrami, kaya nek tembang setya tuhu lan sak piturute. Heeh. Iki le mayang nang taman kanak-kanak apa ya, Tru? Ya wis ben wong jeneng bocah sesuk prei iki malah justru cah semono-mono kuwi ditepungke karo wayang gamelan. Men ngerti lho. Apa to sababe piyai biyen ki malah justru ngerti karo wayang gamelan. Biyen ki penonton wayang wis beda karo saiki kok, Gong. Nek biyen ki yahine iki nek cara Bantul kuwi sing kakung wis kondur sing nonton ibu-ibu karo gendong anak-anake. Mul anak-anake anak-anak biyen ki mesti ngerti wayang gamelan. Ngono ya? Heeh. Nembang, ya. Sing ana surasane karo katresnan. Oke. Sapa sing arep tok dawuhi kok, Reng? Nyun pambiyantune ya mau Mbak Ayu ming sak teraman saiki Mbak Ayu meneh. Ya. Ora apa-apa arep nembang apa. Langgam Setya Tuhu. Oh iya. Bawa Sidaranda, Sidoase. Sidoase. Heeh. Ya omonganmu apa tekan kono wae lho. Pamintaku. Lho. Dane manten ki rasa dolaru-lari rasa dinahi pengertian bab wong dadi manten ki ngrungokke tembang ngene iki dadi pitutur kok, Tru. Iya. Nimasita ase atot runta tansah reruntungan yen sarina sawa ngene. Wah, apik suaramu, apik budaya. Datan kinggang bakul jamu. Kinggang pangalaman totok mudar pasrahke Mbak Ayu wis suarane luwih apik. Sarambut. Lho, apa tegese datan kinggang sarambut? Ora iso pisah nadyan mung sak rikma. Rikma ki cilik banget kaya ngene iki ning ora iso pisah. Tetep manunggal tunggalan nyawiji. Ha iya. Lamun adoh caketing ati. Nek ragane adoh ning atine cedhak. Ngono iki lho karepku. Ha iya. Terus lali ya aku. Lali ora usah dieling-eling men pasrahke Mbak Ayu wae. Yo. Mangga Mbak Ayu. Aku jek utang 500 ya. Ha iya. Sekelingan. Ket mangu sing lanang saka mburi muni 500. Kaya ngeling. Iya. Mangga. Panjalukku Nimas Sida Asih
Dimas sida asih tegese diajeng sing tak tresnani. Iya. Atut entut. Runtut tansah rerunungkan. Lho, aja tukar padu arep geger terus. Saben dina ora ngomongake rina ora ngomongake ratri kudu runtut manunggal. Datan genggam ora kena pisah rambute terus. Ah iya. Kok kowe ora kena pisah nadyan mung sak rikma. Iya. lamun adoh caketing iki embane upama sing kakung kuwi kerja ning luar negeri upamane tro. Ya. Sing putri ning dalem kuwi tetembungane lamun adoh ragane ning cakete ngati. Lho, Rempelone ora melu. Kan rempelo barang ora. Rasane tetep nyanding. iya. Ya. yen cedhak tansah mulat Yen cedhak kudu prayitna ngati-ati. Iya. sida asih Sida asih tahu jane. Ngawur banget. Apa? Sida asih tahu. Lah sidane si asih dodol tahu. Sida asih tuhu kupinge. Oh, tuhu to? Tuhu. Udu tahu to? Udu. Nah, ngerti ku sida asih tahu. Sida asih tuhu tresna asih ingkang satuhu. Heeh. Ya. pindha mimi lan min tuna wong wis bojoan ki ora usah dadak ngrangsang, ora usah dadak kepengin apa-apa. Lho, anane mi ya mi. Heeh. Lho, kok anane mi ya mi? Lah kuwi pindha mimi lan mi ayam min tuna kuwi anane mi ya dipangan mi, anane apa ya pangan ora usah dadak pernah-pernah ora usah dadak. Cuma wis dibojo kok anggere mangan Mas, tukoke spaghetti. Antil kok. Anake memang mangan balok kok mbokne spaghetti. ayo Endi? Iki cakepan yo reng tak puthuk modar. Nimas bareng Angel. Ana tepi wa
Ira tak artekke iki mergo aku arang nglakoni. Iya. Angel terane. Kadang-kadang kok sok kedisian barang aku. Sida Mat-matan yo Reng. Ya iya, ya mripatmu melek. Mat-matan ki tembange iki mat-matan. Oh, ngono ta? Heeh, oke. Aku kang kendangane tungtungan wae. Oh iya. Aku kang setya satuku tung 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 tung. Engko ora ana wong tak kotok sirahe ora. Wira bedayan. Maksude tungtungan ki nganu apa jenenge iki kaya apa? Selo lho, entek dung dung. Mana iya? Oh iya, manut pengendange wae. Mangga. Aku kang setya satuku wit biyen nganti saiki kaya ngene iki nek disritekke tenan dimatke cakepane tenan ki wis dadi pitutur tumraping pinanganten kaya terus. Ha iya. Neno mugi lestari ya. Mugi athuk. Apa? Mugi antuk kok mugi athuk. Yo. Mugi antuk berkah ing dindi ati kamong tansah limpah
Ki mau langgam apa ning? Langgam Setya Tugu. Ya. Dibawani Sidase. Ya. Kuwale ora itu, ora senante. Aku ki biasane nek kuwale ki iso karo kanca-kanca ki ora iso dibenerke mesti. Ya wis ben. Saiki genti sing sepuh terus. Sapa sing sepuh? Ibu Prastiwi ya men ngaturi donga pangestu lumantar tembang. Ayo to, Gem. Ket mau ki aku krungu le kecap mangan kacang lho. Kok tiba-tiba kok turu. Gem. Alamate Kediri sesuk ki ngendi? Oh ya wes. Biasane sok ngerti ngene maos pati menggo ngetan. Dalane ra patek HP jeglong-jeglong. Yo Bu Pras, ajeng ngaturke napa? Tes. Ngagem sing ana kabel mawon. Niku nganu kok niku. Tromos kok niku dudu mik. Jineman kandhek, Hah? Jineman kandhek. Iya, jineman kandhek ora apa-apa. Weting ati mung sira wong merati. Gondres gandes. Aku tak nyuwun Mbak Wahyu ya reng. Lah iya, ora apa-apa. Bebas. Sinden 9 iki diselenggarake. Iya. Aku anggere suasana hening ini malah pikirane mentes e. Lho ayo dhewe-dhewe atur. Aku ki manjing ajur-ajir atur. Campur wong bodho, aku ketok bodhone. Campur wong pinter, aku ora ketok pintere. Oh iya. Padha wae kuwi rumah saku. Ta. Mangga. Meledak
Ya iki jane oke lho ngreng tembang-tembang tresno ning ora ya terus nyemek-nyemek banget ki ora ana. Apa oke sing rada nganggo sigrak-sigrak sithik. Ayo ora apa-apa. Sing areng ngaturke sapa? Kusron, Tru? Iya. Ngaturke sapa? Ngaturke Mbak Wahyu Krisnawati. Wah, iki ya mantan sinden top iki. Heeh. Sadurunge didengkul karo Cermas Lindro iki suarane apik ra jamak-jamak ya. Ngawur kok ya wong. Kita suara ki metu cengel kok cengele didengkal-dengkul ayo gerak. Heeh. Gong, wis tangi. Wis. Kok kecap-kecap. Ngimpi madang aku. Barang tak mamah ki ora ono apa-apane. Ora apa-apa. Heeh. Sapa sing arep kepareng nyegat, Tru? Mbak Wahyu Krisnawati. Ya yo golek lagu sing nganggo balungan. Oh iya, ya. Ora ono balungan ya kikil-kikil ora apa-apa. Ya. Tetemban sing kepenak. Ya. Mbak Wahyu Krisnawati. Kembian dek urung gerok, wah suarane gegilani to. Heeh. Gegirisi. Heeh. Anggere muni arep nyinden kok penonton wis mlumpuk begitu. Biar bubar kabeh. Mergo saking gegirisine. Iya. Kaya ngapa? Ngatur apa, Mbak Wahyu? Kagem pinanganten sakarone. Heeh. Ora ngira mawon, Pak. Hah? Ora ngira. Orang hutan mau orang ngira. Orang ngira kok. Oh iya. Berarti dibukani saka bonang. Dong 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 tring dong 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 tring dong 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 dong. Susu prawan datangnya. Bagong mbok mau merem bae malah anteng kok. Bareng melek malah gawe geger ora. Pokoke engko nek perapatan kami nggo kiri jarane ra tak apik lho. Iya iya. Iya iya iya. Nek seminggu kira aku tak turune. Heeh. Mangga yuk. Miat langening kalangwana klara pandan moncar non ler kekonang surem sorotetan padang Koko Prabu sawetawis rawuh winantu ing Karaharjan tedhak paduka Kanjeng Koko Prabu. Iya, Yai. Tansah pinangan kawidadan niring sambi kala. Namung kepareng kula ngaturaken pudi astawanipun ing Raka Kresna kanggo aku ngaturake basa aku katura. Werkudara tak tampa. Koko Prabu kula ngaturaken sembah. Arjuna tak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Menapa ta sababipun dene paduka rawuh mongko tanpa cecula ingkang saderengipun Yayi kadreng sarawungipun ngraka ing Ndarawati lan para Pandhawa menika boten namung setunggal kali dinten nanging paribasanipun wiwit kukuncung ngantos gelung wiwit jabang ngantos laprang anggen kula tansah sarawung urmaket kan para Pandhawa wekasan mboten maneh menawi setunggal kali dinten kula menika mboten sak pejagong kelan para Pandhawa kadang-kadang kula sedayanipun menika raos sing manahipun ngraka ing Ndarawati menika paribasanipun gesang ingkang tanpa guna wastra lungset ing sampiran sarah mungguing lautan. Mila mboten aneh. Menawi pendak dinten kula menika tansah kepi anggen kula tansah caketan lan kadang-kadang kula para Pandhawa upamiya kados dinten sak mangke wonten kalodhangan tuwin mboten wonten kewajiban wonten negari Ndarawati tartemtu kula sowan dhateng negari Ngamartaka. Pengajaping pemanaing ngraka ing Ndarawati namung saged pinangya catur netra lan kadang-kadang kula para Pandhawa Yayi. Miat langening kalangguan aklar pandan moncar
Tinon lir kekonang surem soroti tahan padang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mungsa katiga katrenjo rawing sang hyang jagat winata karya cingak Nandyapura Pandhawa Tanjapara Pandhawa ya gumulung manggung sireng Bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kincange ngaris risang mawe gandrung sabaran katulo wukir moyak mayik pukulun kula ngaturaken pangabekti kula kunjo ya Puntadewa Luntombo pukulun bekti kula kunjo pukulun aku ngaturke bekti pukulun bekti kula kunjo Pandhawa Luntombo Kresna Luntombo menapa ta sababipun dipuni paduka rawuh mongko semu kesesa anggen paduka tedhak wonten ing negari Ngamarta Kresna Werkudara Arjuna apa dene Puntadewa destun temening atase ulun kuwi dewaning para dewa teka keplayu saka ing kayiwangan disababake saka tingkah polahe panakawan kita kang aran Bagong ingkang wani ngrusak kayangan merga nggone mutah kepengin ngerti lawan wong atuwane wekasan gugat marang kayangan Suralaya. Lah dalah Werkudara Janaka Bagong mendakno cah bagus. Pas aku biasane iki sarane sarane ora muni goblok ben ngandel ora pukulun Bathara Guru mesti ming laporan karo juragaku sapa rumangsamu aku nek kangen iki wedi karo juragaku niate Bagong ora bakal kendho saka geguntur mundur saka Pangalembono. Kowe ngandhake ndara-ndaraku. Oh, Janaka ora kewirangan mungsuh Bagong aja tundang Bagong. Ayo kowe arep tanding karo Raden Janganangka satriya saka ing Madukisma. Kowe arep ngendelke pusakamu duwung Kyai Jalak. Aku duwe pusaka kris Kyai Penthet. Jalak mungsuh Penthet mesa kalah. Wong edan Bagong aja kaya ngono. Aku dudu Bagong, aku satria ing Madukara Raden Janaka Kawatu.
telat aku. Bareng aku ra metu, nonone. Ah, Werkudara arep kewirangan mungsuh aku kowe. Ndasmu. Wah, Bagong Edan. Waduh. Jadule ku anjlok rapati bener. Wah. Gede aku. Bagong Edan. Ora meneh Bandung Bondowoso. Kelakon tandingi Roro Jonggrang. Wah. Werkudara Janaka kok do mundur mungsuh Bagong ki. Bagong ki duwe kekuatan apa? Lah kok ngedape-dape. Hah! Setan ratatanan kowe. Lah kok dadi kowe ngembari karo Natandrawati? Lah kok dadi wis dadi ra tok jupuk. Gugu karepe dhewe. Wangune Janaka Werkudara ya dikembari kaya kowe iki ndek kekuatan apa Bagong kok ngedapi-dapi? Aku bal ngombe obat kuat kok. Kekuatanku mesti ngedap-edap. Iwangsung ngono mati lho mah. Ana sasmintane isun jagat wasisane Ngobadara. Iki sapa iki? Lho aku Kresna Natandrawati. Aja ngawur gawar-ngawur. Ngawar-ngawur. Iki Natandrawati. Iki Natandrawati. Wah, tak goleke mungsuh mati kowe tak kandhani. Ngamarta kok gayeng iki enten apa? Kakang Semar kowe iki duwe anak mbok ya. Tok wis padake. Wis padake pripun? Lah genah Bagong ngamuk ning Ngamarta. Ngoyak-oyak Bathara Guru gugat kepengin ngerti karo wong tuane. Mangke riyen. Lah Bagong niku melu kula. Sampeyan ngendika nek Bagong ngamuk teng kayangan. Petro, nun. Bagong meneh ndi? Gong, enten apa? Lho kok sik. Kowe aja gawe-gawe lho. Kowe mau ngoyak-oyak Bathara Guru. Asale seminggu ra diwulang. Us. Ta oyak-oyak piye kewajibane ngene mbayar SPP meng prei. Malah pelajarane nganggo online, dadak tuku kuotang barang. Tak pasangi kotange bojoku ra iso online. Piye wis bayarno. Apa ora saya ngrekoso? Bagong kok sik. Lah kowe ngoyak-oyak Bathara Guru apa ora? Ora, Pak weh. Mang minggir. Sing Bagong niku ak pethokke legane ati.
menungsa ora dewa. Ora bapakku dhewe, ora kakang-kakangku dhewe. Ngalang-alangi karepe Bagong, raweh-raweh rantas malang-malang tak putung. Gong. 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 Suarane kok ya padha ya. Kok sik kowe meneng sik. Gong, ngapa? Gong, ngapa? Wih. Padha lho. Iki jane sing Bagong sing endi? Wih. Sirahe kena saos kuwi, Mas. Mangan mie ayam saose tekan ndas. Kaya dilangi to, Pak. Nggo bukti nek aku njajake anak-anakku. Apa men jajak anak-anake kok saose dadak dicepretke ning sirah ora. Engko nggo bukti mbokmu. Nek nakokke duwite, kowe iki arep ngopo to, Le? Arep takon bapak, Pak. Ha iki bapakmu. Uduh. Kowe uduh bapakku. Petron duwe bapak dhewe, Gareng duwe bapak dhewe. Kowe iki mung bapak sambungan. Hah? Bathara Guru tak takoni. Muni ora ngerti, muni ora weruh. Aku ora trima, Pak. Ngene tak kandhani. Rene tak idoni raimu. Arep wani karo aku kowe. Wani karo ndaramu kena ning nek wani karo aku. Antel jasmu. Muni yo. Ora ngono, Mer. Kowe wani karo aku ki, kowe arep kualat ya. Arep kowe ora ngaku aku ki bapakmu ning aku ngopeni kowe biyen tekan saiki wis mengabad-abad. Kowe mangan tak pakani ngombe tak ombeni. Ora iso kathokan tak kathoki, ora ndek klambi tak klambeni kok arep wani karo aku ki sing tok nggo menang apa? Oh, Pak. Terus asline piye? Ah, ngono. Kok arep amu-ang. Ya bener kowe iki pancen kepengin ngerti bapakmu sapa, mbokmu sapa, gugat ning kayangan. Ning ora slamake kowe iki derajating kawula kok wani karo dewa. Dewa iki lenggahe ning dhuwur. Ning kawula ya diwajibke omong, aja dibrangos cangkeme. Bener, ning omonge sing apik, omonge sing nganggo sopan santun, ora sak penake dhewe. Oh, kapok kowe bapak. Kowe ngetokke suaramu iki kena. Ning nganggo swara sing sopan, sing santun, becike ngene, apike ngene, aja nganggo kumrangsang hardaning nepsu ndak ora prayoga. Ya wis. Critane piye? Aku mbiyen tekan donya iki rung ndek kanca. Janjane kowe iki nek karo Petruk karo Gareng iki tuwek kowe. Ning kowe tak enomke, tak dadekke ragil merga sing srawung karo aku pisanan iki kowe. Kowe iki dumadi saka ayang-ayang aku. Kowe iki tanpa bapa, tanpa biyung, dicipta dening Kanjeng Rama Sang Hyang Bathara Tunggal, wekasan ayang-ayangku wujud menungsa. Mula jenenge Bagong. Ngono. Kowe iki dadi ruwangku sing pisanan. Dikaya ngapa arep aku ki ora mijekke kowe, mbokmu ora gembol kowe. Ning anane kowe iki merga saka Semar, arep ngopo kowe nek arep wani karo aku wani ya. Ya ngono kuwi critane. Bathara Guru ya mung crita ngono kuwi. Lah guru ki ya bener aja tok luputke Bagong. Terima ora? Terima. Ora sembodo mau glelenge Raja Mak. Saiki kerembak-kerembik. Meleh, Tru. Oh. Aku weruh saos mie ayam mau terus wetengku teng kerupuk e. Ya, engko tak jajakke. Ya. Setengah porsi. Ngendi ana bakul mie ayam kok setengah porsi iki cara ngendi ora. Le bedakle ngapa jenenge apa nyuwiri mine iki angel. Aku kulino nyuwiri ngono. Kae sapa Gong? Kuwi sapa kuwi? Yem. Salen yem. Oh, mula bojomu to, Gong? Heeh.
Mau mula kok tak terke ning kamar mandi iki Bagong kok le nguyuh kok ndodok. Gek suarane kok Bule. bol bojomu to. Kowe ora melu mlebu to? Ora. Yakin ayo. Ora ya. Badar ya. Nggih. Wis rampung pakaryanmu. Guru aku sing njalukke ngapura anakku ya Guru, mboten dados menapa. Ingkang baku Bagong sampun trima. Kono baliya, aku njaluk ngapura inggih. Bagong tetep kudu nampa paukuman. Lah sebabe Janaka Werkudara lara. Bule. Tok kapake tak kembari. Sajake sok nggih. Iya. Mengke kula ijoli sok pit. Sok pit keproke sirahmu ki piye? Sone ora kena kaya ngono kuwi. Lah kok dadi kowe ndek sandangan Kresna barang ki saka ngendi? Tumbas. Teng pasar malam. Diantenan kok. Ya wis, syukur yen kabeh wis tentrem, Semar Badranaya muga-muga besok meneh. Aja nganti lir wong nggo ngulat-ulati karo anakmu. Nggih ngestakaken dawuh niki pengajaran tumraping kula.